Assalamualaikum Kang Gareng. Waalaikumsalam Pedro. Waalaikumsalam Nduk. Wah iya Kang Gareng karo Bagong. Iki apa le? Iki anu Kang Gareng ayo iki lagu ciptaan karya sendiri judule NKRI. NKRI ini Negara Kesatuan Republik Indonesia. Ya ngono terus. Wah iya. Ayo coba kaya ngapa terus. Nah iki rungokno ya Kang Gareng. Nek ana kekurangane ya sepurane. Ora apa-apa terus. Amanah bangsa Indonesia bersyukur atas kemerdekaan bangsa. Laksanakan dasar negara Pancasila, Undang-Undang Dasar Negara kita. NKRI sudah menjadi janji suci. Kami bangsa tak mau dipisahkan lagi. Sejarah bangsa sudah membuktikan bersatu bangsa tak ada penjajah lagi. Ingat kita, ingatlah, wahai bangsa kami. Ingat kita, ingatlah, bangsa Indonesia. NKRI. Wah, apik terus isine. Lah iya. Iki suaramu ki bola-bali ya. Lah ya wis piye to terus isane gur kaya ngene kok, Gong. Wah, ya ora dadi ngopo, sing penting maknane kuwi mau ya. Lah ya iki mulai amanah bangsa Indonesia Kang Gareng. Amanah iki tegese apa? Amanah iki tegese ya anu kae, tugas kewajiban bangsa Indonesia. Oh ngono. Dadi tugas yang paling penting nomor 1 ya kae bangsane dhewe duwe amanah nalika wis adeg negara merdeka. Tugas yang paling utama ya menjaga persatuan dan kesatuan bangsa. Ngono kuwi sing pertama kuwi, kedua terus membangun bangsane dhewe, negarane dhewe iki dadi terus maju. Oh ngono ya, Truk. Lah majune tekan ngendi batasane? Batasane maju iki nek wis kae ibarat iki wis kabeh kegiatan sing ana nggon bangsane dhewe iki di bidang apa wae iki wis sesuai karo nilai-nilai Pancasila. Oh, dadi amanah bangsa iki termasuk Pancasila kuwi. Iya. Pembukaan Undang-Undang Dasar Negara kuwi ya minangka amanah kuwi didokok ana kono amanah bangsa. Mula nek awake dhewe kepengin ngerti amanah bangsa Indonesia ya kae buka Pancasila karo Undang-Undang Dasar Negarane dhewe iki. Undang-Undang Dasar Negara 45 kae kok. Wah iya ya, Truk. Kuwi. Sebab sejarah bangsa wis mbuktekke nalika bersatu bangsane dhewe iki nyatane iso mengusir penjajah. Penjajah zaman dhisik utawa di bidang apa wae. Ngono, termasuk kedaulatan ya di bidang apa wae supaya berdaulat di segala bidang ngono kae. Oh ngono, mesti lak bangsane dhewe ora gelem dijajah meneh to, Truk. Ayo ora gelem to ya. Lah iya mula iki terus sijine penjajahan secara wilayah. Ngono sebab nek penjajahan secara wilayah iki otomatis seluruh bidang kegiatan iki ya dijajah kabeh, Truk. Oh ngono ya, Truk. Najan iki awake dhewe wis merdeka, ning ya kudu tetep berdaulat di bidang apa wae termasuk di bidang ekonomi, kesehatan lan liya-liyane di segala bidang kuwi ya merdeka ngono. Kuwi tujuane ngono. Kuwi tujuane bangsane dhewe iki jebule ngono kuwi. Oh iya ya, insyaallah bangsane dhewe bisa kukuh bakuh. Lho. Nek kabeh komponen bangsa iki ya terus jaga amanah bangsane dhewe sing wis diturunke dening nenek moyange dhewe kae. Oh ngono, para simbah-simbah, para leluhur.
para pahlawan-pahlawan. Iya. Oh, pahlawan ya, Truk. Pahlawan iki tegese ya piyayi sing diparingi insyaallah didongake sing mendapat pahala saka Gusti Sing Maha Kuwasa merga jasa-jasane sing gedhe tumraping negarane dhewe. Lah iki sing kudu dieling-eling nang awake dhewe kuwi, Truk. Wah, iya ya, Gong. Karo sing penting ana tujuane ya, Truk. Karo budidaya sebab nek ora ana tujuane iki sok malah bingung. Wah, iya ya, Gong. Iki tegese ya ora ketang klungsu-klungsu awake dhewe ya mbelek derek melu sinau. Ngono ya, Gong. Kuwi apik ya, Truk. Mula kuwi iki akeh sing wis bangsane dhewe iki sing dicapai iki wis alhamdulillah iki ya wis akeh. Ning ya akeh sing durung tercapai. Ngono, Truk. Iya iki apa meneh kae. Tujuane bangsane dhewe iki tercapaine iki nek diarani Indonesia Emas. Ya. Ya tegese iki Indonesia Emas iki nek wis sempurna ngono, emas iki 24 karat. Oh ngono, Truk. Iya no 24 karat iki ya. Anu titikane nek kae nek manut keterangan sing ana ya segala bidang kae mau Bali wis sesuai karo nilai-nilai Pancasila lah kuwi. Indonesia Emas. Emase ora mung anu apa jenenge 17 karat, 18 karat ngono kae ning nek manut cita-citane bangsane dhewe ya 24 karat emas sing kualitasé nomor 1. Oh, ngono ya, Truk. Kuwi cita-cita bangsane dhewe iki kuwi termasuk iya, sapa wae ya, Truk. Iya. Angel ya, Truk. Arep mujudke cita-cita iki ya ora gampang kok, Gong. Ngono ya, Truk. Bangsane dhewe iki ujiane ya ora gampang. Luwe-luwe ujian Pancasila iki ya, Gong. Ngono ya, Truk. Mula iki kae mau lagune kae mau sejarah bangsa sudah membuktikan bersatu bangsa tak ada penjajah lagi. Ngono ya, Truk. Kuwi sing dilingke nang awake dhewe ya, Truk. Iya, awake dhewe termasuk karo para generasi muda iki sing besok bakal sebagai estafet perjuangane karo sing sepuh-sepuh. Ya, Truk. Karo tegese iki sebagai agen perubahan ya kudu ngerti tujuane bangsa iki mau. Oh iya ya. Awake dhewe sing wis ya ibarate iki wis generasi tua iki ya, Truk. Rumangsa biyen iki urung ngerti tujuan sing cetha ngono ya, Gong. Ya mulai iki pengalaman sing kurang iki muga diturunke karo generasi muda iki supaya memahami amanah bangsa iki mau. Jadi setiap kegiatan ini muga-muga iki ya didasarke saka tujuane bangsane dhewe iki mau. Oh iya ya, menjaga persatuan dan kesatuan. Lho, tegese ora gampang terpengaruh ya. Oh iya. Ora gampang terpengaruh karo apa wae sing ndadekke tidak bersatu. Lho. Wah kuwi kok iso-iso men. Ha iya urung iso nglakoni. Ha ya mula iki kekurangan-kekurangan sing ana awake dhewe iki ditularke karo generasi muda iki. Aja tiru-tiru sing kleru. Ngono ya, aja tiru-tiru sing salah. Oh, ngono ya, Truk. Kuwi termasuk alhamdulillah, Truk. Sebab ibarate sing wis mlaku dhisik iki kok ora pas. Lah iki aja nganti liyane kon ngetutke sing ora pas awake dhewe kuwi mau. Oh, ngerti nek kleru berarti wis ngerti sing bener. Jebule sing bener iki ngene iki. Oh. Akhirnya iso ditularke karo generasi muda sak teruse. Ngono. Jadi pengalaman sing keliru iki ayo ora usah kudu dadak tiru-tiru kleru ning minangka kanggo piwulang ngono kuwi. Oh iya ya, Truk. Wis iso kanggo pedomane utamane kanggo generasi muda. Agen perubahan ya, Truk. Oh iya. Pemuda iki sebagai agen perubahan. Ngono ya, kuwi sawit jaman dhisik iki sejarah bangsa iki pemuda-pemudi iki sebagai ujung tombak agen perubahan sing positif lho, Kok. Lah ya positif lah tegese kudu ngerti tujuane sing bener ya, Truk. Nah iya umpamane nggo negarane dhewe ya kae kudu ngerti tujuane bangsa kuwi.
Mula sing wis disebut ki ana nggon Pancasila, pembukaan Undang-Undang Dasar 45 ki tujuane. Mula kuwi dienggo pedoman ibarate iki kuwi ibarate kompas kok, Gong. Kompas Truk, iya kompas utawa petunjuk jalan. Oh, ngono ya, Truk. Kuwi dadi kuwi kudu dipahami nyang sapa wae awake dhewe ki mau kuwi jebule tujuane ngono kuwi mau. Wis sesuai karo nilai-nilai agama ya, Truk. Ya wis. Bangsane dhewe iki nenek moyange dhewe mbiyen para leluhur, para pendiri bangsa kae oleh meletakkan dasar-dasar negarane dhewe iki ya dari nilai-nilai spiritual sing ana ning nggon bangsane dhewe iki, dari segala agama kepercayaan sing ana iki bareng disaring iki intine ya kuwi. Dadekke siji. Mula sing termaktub ana nggon Undang-Undang Dasar kae. Wah iya ya, Gong. Wah, ngono ya, Truk. Nah iya iki NKRI. Oh iya. Negara Kesatuan Republik Indonesia iki mula kabeh segala komponen bangsa sebagai benteng-benteng pilar-pilar bangsa iki ya kuwi ya jebule dikeparengke supaya melu ngawat-awati, melu ngawasi, melu ngulatake, melu ngelingke. Oh ngono pilar-pilar bangsa kuwi ya. Oh iya, tegese para pemimpin-pemimpin organisasi, pemimpin-pemimpin apa, Gong, ya sing ana nggon bangsane dhewe iki tokoh-tokoh masyarakat. Ya iki ya kuwi termasuk pilar-pilar bangsa. Oh iya ya, termasuk para pepunden-pepunden sing ana karaton. Ngono ya, Truk. Kuwi termasuk pilar-pilar bangsa, bentenging praja, bentenging negara. Wah, ngono ya, Truk. Ki Kang Gareng sithik. Wah, iya ya, Truk, ora ketang plungsu-plungsu. Derek melu wudu sak isa-isane. Kang Gareng semene dhisik. Sesuk terus ki meneh. Wah iya Lek, aku ya matuk. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.